Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Di pakane iki. Maryadi lali ki. Wonge kan lalen. Lalen. Rambut tengah ewe lali kok diselehne ngendi? Yo, mangan. Di, bocor di. Shh, pangan. Loh, hah? Kok ilang? Kaya cedakanku pas weruh raiku persis luwak semiran. Wonge ngilang. Luwake tiba. Om, ya ampun. Aja mati sik, Om. Sertifikat omahe mbok delikne ngendi? Bar kuwi mati ora apa-apa. Cangkemmu kuwi. Aduh. Tulung copotno iki. Tel tenan. Angel tenan ki. Coba kowe ngentut, Om. Ben ana sebuah dorongan di area silit. Oke. Ucul to, kandhani kok. Entutmu berdemek, Om. Pulau Jawa geser sekilo ki mau kesuruh entutmu. Ndasku genti, Man. Wah, bajindul. Maryadi kok lagi budrek kae. Lagi budrek wonge. Rondo sing dicedhaki kae anake njaluk sepeda listrik. Wah, mumet aku tak minggat. Mandek kosu, Per. Waduh, Maryadi minggat tenan. Terus open-openane piye iki kok? Akhire tekan kene. Halo, Bro. Lah, minggat kok cepet men Maryadi ki. Paling diusir supir bise. Maryadi kan mambu menyan. Oh ya bener kon mudhun meneh. Sopire ya kaget sing numpak gendruwo botak tengah ngono kuwi. The next day. Pakane ndi woi? Lah iya to, Maryadi biajindul tenan kok. Duwe wedhus ra digagas. Endi Maryadi ki? Loh, dengaren semedi. Tarik nafas. Keluarkan lewat silit. Om. Oh, apa? Wedhuse rung dipakani, Om. Cacing ning wetenge wedhusmu wis do mosing kae. Oh, ngono. Di, lho. Nyo, piye to ki? Malah digawekne apa ki? Cuwilan geger naga kaya lancip-lancip kaya ngene. Aku jomblo rada edan, ana uwit yo tak sayang. Edian ki edian. Wit rembesi tak sayang, nganti kaya wong kedanan. Jan mendo, ngeloni uwit malahan. Wis ra iso diselametne luwak semiran ki. Kamu nguntalnya apa? Oh, sing pralon. Kamu geragas banget ya. Nek kuwi untalanmu apa kuwi, Om? Untalanku ya iki. Fresh salad with sayur colongans. Sayur colongans? Maling sayur berarti kuwi, Om. Metu. Prit. Ngopo to semprat-semprit? Maryadi saiki ngolehne wedhuse mlebu omah. Padha bebaso, pitik cepmek, wedhus merongos, celeng gatel, kabeh kewan kudu ngrasakne bebas ning donya. Mbuh karepe meh minggat aku. Aja minggat. Lah ngopo kuwi kuwatir aku? Engko aku nyilih dhuwit ning sapa? Oh, lah wedhus kowe. Ya emang. Tekan omah. Loh, woi, kembaranku Mariono. Maryadi, piye kabarmu? Elek-elek wae to. Ndasmu muga-muga kowe diparingi lara, umur cendhek, seret rezekine. Matamu kuwi. Tapi suwun yo no, wis ngopeni kewan-kewanku sedina iki mau. Padha-padha di. Yo, ana 100 ra no. Lah, jebule Maryadi duwe kembaran. Berarti luwak semiran rai gatel enek loro ning donya iki. Mulai sik yo Di. Yo no, hati-hati. Kuwi mau kembaranku jenenge Mariono. Oh alah. Loh, dong apa ning jero omah iki? Alah, nyanyimu malu, Om. Padha bebaso, pitik cepmek, lah wedhus merongos, celeng gatel. Apa kuwi? Ngalio. Kabur. Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Dah. Sukete pesing. Sapa ki sing nguyuh? Pesing ki sukete. Modiar kowe. Hah? Iyalah, damen. Mbok pisan-pisan pecel to Di Maryadi. Wedhus mangan pecel yo lambunge turun mesin total tel. Aneh-aneh ponakane Yanto iki. He bro, mending mangan apel. Mumpung Maryadi panen apel kae. Wah, yo bener kowe. Yo.
Tiba. Cangkeman kirek merongos sih. BPJS ku nunggak ra oleh tiba ki. Njaluk apele? Ra iso. Wedhus mangan apel kok lambungmu LCD-ne kena. Matamu kuwi lambung mbok padake touchscreen. Angge orong. Aku duwe ide cemertel. Cemerlang maksudnya. Wah, hei. Kowe iki gagalke rencanaku wae, Pak Ijoy. Sorry, kudu wahing rasane. Irungku terilik-itik oleh ulunya, marai pengen wahing. A few moments later. Rencanaku kudu berjalan mulus ki. Semulus botake Mariadi, semulus pupune Rondo, ra oleh gagal neh. Kok kaya ana sing mantau aku ki. Mencurigakan ki. Wah, sorry aku wahing meneh. Ulune mengilikitik irungku terus Cukuran ulu irungmu kuwi gatel. Yo, engko tak mohake ulu irungku. Ana suarane ra ana wujute. Merinding ulu empritku. Jodi ulati. Sembuh. Pak Ijo, marai rencanaku gagal iki. Ya sorry to, nesu-nesu ae kaya majikan ning sinetron kae. Yo can aku tau main sinetron. Judule Bapakku Ternyata Ayahku. Kayak cangkeman opo kae? Labu buloro kae. A few moments later. Ngene kan ra ketok. Lah iki. Wah, Aduh. Biak jindol kowe. Get-geti wong kendel ae. Wong kendel kok kaget. Tak kandang kowe ben ra gawe rusuh. Ora niat ngandang ki, kurang dhuwur, iso dilompati. Lah iya to, dikira kene iki ra iso mlumpat. Kirek kok unik. Gliyeng, bareng ngombe ciu. Aduh, marilah seluruh wedhus sing ganteng, gateli lan iteng. Sirah ketiban cawet, urip iki pancen ruwet. Dipikir yo malah tambah mumet. Duh Gusti, paringono apel. Aduh. Duh Gusti, kakean. Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Es terus. Loro apa kowe su? Stroke, pilek tel, stroke raimu. Kena jus alpukat alami. Kowe lareno sik wae su. Ketoke awakmu ra penak. Oke, buka lambene. Untumu sing mburi ilang siji ning ndi? Kolu om di kapan kae? Kolu, jan kirek mendo. Ngalio cing. Dino iki kowe lereno sik. Wedhus-wedhuse tak urusane. Oke su? Oke. Kompresen bathukku nganggo atusan pirang gepok ngono, bintang Maria aku. Matamu kuwi. Asem tenan, turu penak-penak diuncalne. Ra trimo aku. Apa tak uncalne genti yo kirek merongos ki. Dino iki ngganteni tugase kirek ngabsen wedhus lan kewan-kewan liyane. Tapi ana sing janggal. Luwak botak tengah iki kewane sapa kok melu diabsen? Padahal sakmene iki sing botak tengah yo mung aku. Tel. Ono apa? Info sego Padang. Gas. Ora tel, wedhus mangan sego Padang yo masuk angin seminggu engko. Jabang bayi rong mati ambune sebatang apa menene mati. Jiro. Kok iso mlebu neh kirek merongos ki? Tak fitnah kowe. Mariadi nek ngerti mesti ngamuk ki. Ngertine kirek sing gawe ulah ngene iki. Yo cekel sik pupune. Tebak nasib. A. Ditungkak diase. B. Dipreteli untune. C. Dirabekne ro kirek lanang. Di Mariadi, kirekmu gawe ulah di. Ya iki sing jenenge fitnah akhir bulan. Cepet to di, biar jindole. Doneng di si kulkasku ki. Lah iya tak duduhi. Aja fitnah kowe. Nyo. Kucing delogok jaran. Jebule kowe sing gawe ulah iki. Rai kebak saos, kijane kucing po kebab Turki ngono lho. Tel tenan. Duwe kucing nyusah ketok. Duwe botak tengah nyulapi mripat tok. Mumpung luwak semiran turu, tak geret metu wae kireke. Cantolne Mariadi wae iki. Lho. Jan rande wedi kucing kae.
Kuwi nek Maria ditangi iso nggawe sego kucing nganggo kucing tenanan. Dibeteti kowe. Waduh, nyemplung. Wah. Awakku wis penak iki. Mumete ilang, pileke ilang, ya mung siji, mrongosku kok ra ilang. Hah? Apa? Info pecel sing dodol rondo kae. Yo, gas. Ora tel. Hei, mingkem mosu, kelebon laler lho engko. Wis mingkem iki tel. Ya cangkemku wae sing ra kamot ngadahi untu. Woi, Mariadi piye kae? Yo, Jiro lupat. Untumu jepat. Akhire lampune iso murup meneh. Wong kene iki mekanik handal kok. Tanggoku sing mati tak uripne apa meneh mung lampu. Ya kecil. Duh, juk-juk mules sik. Piye to kira iso metu iki? Kok gegek cacing ning silit kudu Car Free Day kira entuk dilewati telek. Wis tak teliti, Pak. Kesimpulane rata-rata kelinci kuwi koclok. Little Bondi, silit gatel, kelebon wedi. Loh, ya toh? Kelinci berikutnya. Kakak. Kakak ndokmu iki. Kapan aku ndek adi kok tokolan soto ngene iki? Pak, aku ora trimo mbok gabungne karo kelinci-kelinci pekok kae. Aku ngono kelinci pinter. Lah nek kae uteke dipangan rayap wisan mendo dadine. Oke, tak tesek kowe pinter tenan apa ora? Oke toh. Yo, sesuaikan bolongannya. Alah, ula katok dicokot lele. Sepele. Ngene toh. Bener kuwi, jebule ana kelinci sing pinter. Ya ana to, Bos, dolanmu kurang adoh berarti. Kowe metu omah sekilo mbok anggap ngeranto wisan. Mangkane sing adoh dolanmu. Bah. Sing pekok loro ke dibebasne wae, sing pinter siji iki dikurung selawase. Biar jindole ngerti tak pekok-pekokne wae ben bebas aku. Iki jenenge teknik, Bro. Hore, wis tekan. Gelar klosone. Nyocah badokane, gedang goreng alami. Aku nemu ning WC iki mau. Hah? Nemu ning WC? Kuwi ngono hasil karya menungso mbok gawa tel-tel. Rapopo penting gurih. Loh, lah kok wis entek? Hah? Sorry. Enak rasane. Ampas-ampas kangkunge iso lumer ning lambe. Malah dintekne. Kancane pengen jajal yoan. Kelinci celeng. Hah? Nabrak kae. Dlogok harse. Di kelincine mau tak rica-ricane. Hah? Kabur. Oh, kowe to sing marahi mobile bosku nabrak iki. Kowe tanggung jawab ora? Ora. Kon milih to tanggung jawab ora? Yo milih ora. Oh, cikomal kowe. Apa kuwi? Kelinci koclok maksimal. Oke. Reng, balung reng. Hah? Balung ketek undercut. Enak tenan kowe. Enak reng. Oke. Wah, mantap kuwi rasane. Pegelinu ilang kabeh. Nyawane arep ilang tel-tel. Yo, Jiro lupat. Untumu jepat. 1, 2, 3. Woi, baleni. Gentonge goling cangkemmu kuwi. Karmu jane piye to? Kabeh-kabeh disenggoli. Kaya tronton ngeblong kowe iki. Ora sengaja aku. Wong mlayu nggawa galon iki lho. Iki weteng ta. Ora sportif to. Apa? Suprafit, sportif. Kuping. Aduh, kesandung jempol semut. Rene kowe. Aduh. Wah, awas we. Yo, tak kei bakso, Jumat berkah. Mah, wis warek. Alah, ora saperke wo, kaya karo sapa wae. Ya, suwun. Wis warek. Loh, kaya baksomu to. Dudu. Wah! Loh, rasa perkewo to, ndak dipangan. Ora, moh aku. Apian ki wong sing ngeki. Ye, menang. Weteng galon kalah. Loh, Oh. Tulung. Hah? Tulung. Sopo ke? Tulung. Oh alah kadal. Bagiamen kowe nganti joget-joget ngono kuwi. Bergajian. Bagian dokmu kuwi. Aku kecepet tulung ana. Yo sabar to, Tel. Tak goyo to. Maling. Maling. Mak kenyal. Aduh, bak pauku. Iya. Awas kowe, Dal. Titenono. Engko aja engko aku enek acara. Sesuk tak bales kowe. The next day. Iya. Macem-macem kadal ke. Ora ngerti aku melu perguruan uget-uget sekti.
Ah. Waduh, ki mau gendenge pakku wis ditoto arep didol. Tekan omah dipacul diasku ki. Ji, ro. Wah, atos tenan kaya cocote tangga. Aduh. Loh, kok malah pecah watune kena ndasku? Berarti ndasku sine cor-coran ki dudu utek. Slebel. Hah? Hei, mandek-mandek. Kowe kadal sing maling wingi to? Wis tak enten-enteni tenan kowe arep tak antemi. Tidak semudah itu weteng gentong. Oh, nantang aku tenan kowe. Heh, iya, diar kowe. Watu. Curang kowe. Atos mendasmu to. Heh, tangan kosong. Ora suprafit kowe. Ora sportif kowe. Wah! Aduh. Kabur. Diam di tempat. Anda membuat kekacauan. Waduh. Diparani babin Amerika aku.